Anane wong usahaning urip kanggo penguripan kuwi ora ana sing gampang. Lur, kabeh ya ana rekasane. Ana resikone nek ora ati-ati, ora nganggo donga penyuwunane. Kabeh amung kanggo sawab lantaraning urip. Ya usahaning urip, perjuanganing urip nang alam dunya. Sing penting urip kuwi kudu bebrayan karo sepada-padaning urip. Urip kuwi ana sing keton, ana sing ora katon, ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wadon. Ana gaib, ana nyata. Ya kabeh duwe kagungan, kagungane Gusti Allah lan ngagungi Gusti Allah. Mula pada brayan urip nang alam dunya. Alam wis kaya kiye anane. Engko pada sambat sinambat njaluk keselamatane. Mulane pada ditata ening cipta mahananing dadi utawa pengkajianing doa panyuwunane nyuwun ing ngarsane Gusti Allah. Rezeki lan keselamatan ya kuwe kanthi sesarengan sing dibutuhna. Sing eling lur wis zamane wis alame kaya piye. Ya akeh wong ngomong jare akhir zaman. Zaman akhir. Kuwi kabeh mung rahasia. Ning wis diwiwiti taun 2020. Ngomong medeni darani medhi ya ora patut. Ora wedi, ora medeni ya medeni. Nah, yang sabta guna karo yang santaliman. Maring sing wedokna. Tange sing metuk ya. Silang. Yang ada nekuk tepanasnya suwe. Jenenge proses alam alami hasil pembolangan awal.